sekar gadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu mangayawan kula sampun andadosaken cuwaning penggalih jengandi Koko Prabu kula boyongi wonten negari Ngastina dinten sak mangke boten benten kaliyan lampahan ingkang sampun nglampah pendak-pendak ingkang rayi nglempahaken sangganing para sepuh pendak-pendak ingkang layi ngawontenaken pasewaken ingkang bene kalahadat ingkang sampun boten sanes kejawi namung ngrembak dhateng para Pandhawa Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat pangestu kula Yayi jejering kula menika tiyang sepuh nyatanipun pendak-pendak kula katimbalan sowan wonten negari Ngastina pengajaping manah kula wiwit kula bidhal saking negari Mandura prapteng negari Ngastina mugya sak mangke Yayi Prabu ngrembak perkawis sanesipun upaminipun perkawis kaprajan perkawis kanalindran perkawis negari Ngastina menika langkung prayogi nanging sabab menapa to pendak-pendak ingkang rapa sowan katimbalan tumunten sampun prapta wonten dhateng negari Ngastina Yayi Prabu tansah ngrembak dhateng para Pandhawa kapan menika ingkang badhe kula rembak wonten negari Ngastina upami paduka Yayi Prabu kepareng ngrembak para Pandhawa ingkang badhe karembak perkawis menapa boten wonten sanes kejawi namung kula kepengin Pandhawa enggal cupet yuswanipun kula kepengin Pandhawa samangke sirna sakilumahing bumi kureping langit nuwun sewu dasaripun menapa Yayi Prabu paring dawuh mekaten krana drona priyang sanes Pandhawa menika kaliyan Duryudana kadang tunggal yang satu arga sumangga nginipun badhe pestani nanging tumapang raosipun Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru mungging cangklaan menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang gesangipun Duryudana boten manggih katentreman anggen kula dados nalindra boten jenak tuwin boten tentrem mila pangraos manah kula petangan kula dados nalindra saged tentrem menawi Pandhawa sampun ngatang-ngatang dados bathang menawi Pandhawa sampun sirna menawi Pandhawa sampun boten saged nyawang gelaring jagat miwahe seming rembulan Koko Prabu Wilatala jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Yayi nuwun sewu estunipun menawi papan parpatan agung titigal nggan menika kinarya ngrembak anggenipun paduka nggadahi raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa tumunten waya sing pangandika paduka Yayi Prabu paring dawuh Pandhawa urip panjenengan boten sekeca anggenipun lenggah dampar ke Prabu Ngastina mendawi Pandhawa tasih gesang panjenengan boten badhe ngraosaken tentrem dados nalindra Yayi nuwun sewu nalindra ngendika menika kedah mawi pengatos-atos tegesipun sampun ngantos dipun mirengaken dhateng para kawula minggahing para nayaka lan punggawa satemah sami nyebat yen to Yayi Prabu menika nuwun sewu nalindra ingkang pambegipun singlar saking kautaman
Ketitik kula nuwun sewu. Pandhawa mboten nate gawe kisruh, Pandhawa mboten nate gawe rame wonten negari Ngastina. Pandhawa mboten nate ngogreh-ogreh kanalindran Paduka. Nanging pendak-pendak Paduka ngawontenaken masewakan menapa to sababipun wiyosing pangandika Paduka Yayi Prabu Cetha tur kapireng sangganing para nayaka menawi panjenengan kepengin Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kereping langit. Yayi, menapa mboten lingsem? Menapa mboten Paduka menika kuwatir menawi para kawula menika sami ngraosi dhateng Paduka Yayi Prabu Duryudana? Badhe kula singitaken sedaya sampun sami prisa. Menawi Duryudana sakurawanipun menika mboten gathuk, kula mboten mathuk kaliyan para Pandhawa. Pandhawa menika tumrap kula satru, Pandhawa tumrap kula menika mengsah. Mila mboten perlu kula tutupi malih. Pandhawa tetep kula anggep mengsah. Mila dinten menika kelempakaning para priyagung wonten madyaning pasewakan. Namung badhe kula ajak pirembagan kados pundi caranipun supados Pandhawa menika meruput anggenipun sowan ngersanipun pangayanipun Gusti Akarya Jagat. Nuwun sewu. Blaka Suta blak kutang terus terang mboten badhe kula tutupi nglungguhi Baladewa menika dados wong tuwa. Menawi kula nderek pirembagan wonten madyaning datulya menika ateges kula menika mboten saged nglenggahi jejering wong tuwa. Sinengguh Baladewa menika mbanci ladan. Mila menawi wonten para patenaga negaring Astina menika ngrembak babakan patine para Pandhawa, kula mboten badhe tumut-tumut. Kula mboten badhe nderek pirembagan madaning datulya menika. Menawi dipun keparengan kula namung badhe midhangetaken kados pundi lereking pirembagan ditenggelangan menika Yayi. Ora Bu, wonten dawuh. Menawi ngaten Kala Prabu menika mboten tresna dalem Pursata Kurawa. Menawi ngaten Kala Prabu menika anggenipun ngayomi dhateng Kurawa menika namung duku wining lair. Nanging batos panjenengan boten ngayomi dhateng Kurawa. Menawi ngaten cetha nadyan pendak dinten panjenengan menika rawuh wonten negari Ngastina. Bebarsan kadidine angem muli dhateng para sata Kurawa miwahi ngrayipun Duryudana. Nanging batos panjenengan Kala Prabu sumedhe dhateng para Pandhawa, ngrangkul dhateng para Pandhawa. Sumangga aripun badhe mestani. Sumangga aripun badhe ngestani Baladewa menika lambe atine kepriye menika sumangga dhateng Paduka Yayi Prabu. Nanging tumrap kula kewajiban tetep kula tindakaken. Nanging kula warga ugi mboten badhe kantun jaragan tumrap kula Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami kula warga. Menawi ngantos kula menika ngawrataken setunggalipun mangke kula dipun sebat wong tuwa sing ora iso adil tumrap kadang-kadange. Mula nyuwun pangapunten badhe dipun wastani menapa kemawon kula nderek. Kula nderek. Dipun wastani Baladewa menika lair wonten ing Astina batin wonten ing negari Pandhawa, kula ya manut. Dipun wastani kula menika ratu sing ora duwe jati diri, kula nggih monggo. Namung anggen kula kendel menika namung nampakaken dhateng gesang kula piyambak. Sampun ngantos gesang kula menika kelepetan dedusan. Ing nyatanipun bebasan kula menika mboten dahar nangkanipun ing gabul pulute. Paman Haryo wonten dawuh nggih. Menawi saking pamrayoginipun paman kula sejenar kados pundi? Nuwun sewu. Menawi Paduka ngrembak babakan para Pandhawa menika mestinipun dipun taliti langkung rumiyin. Sinten to ingkang lair batos kaliyan panjenengan, sinten to ingkang boten lair batos kaliyan panjenengan, tegesipun ati karo lati ora nyawiji. Menika langkung dipun taliti langkung rumiyin nggih. Sampun gegampil ngrawuhaken para pinisepuh, sampun gegampil ngrawuhaken para kadang menawi saknyatanipun pinisepuh lan kadang menika kala wau boten mathuk tuwin boten sarujuk kan pemanggih Paduka anak Prabu Ngastina. Mila benjang malih mugi ya kapitang ing langkung permati. Nggih, gandeng samangke sampun kebacut. Mboten dados menapa. Paman Haryo kula aturi asung pamrayogi paring pangandikan. Kula kepengin supaya Pandhawa ndang cepeta umure. Aja nganti pinardawa uripe ning alam padang. Menawi saking pamrayoginipun Paman Haryo sengkuni kados pundi? Kula nuwun sewu nggih. Menawi Paduka ndang bab ingkang menika prasaja kemawon kula dereng tata-tata rakit. Inggih menika karti sampeka ingkang jimet tuwin memet supados dados sarana pejahipun para Pandhawa. Margi
kedah kebaing pengati-ati krana nuwun sewu sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul ingkang bapa menika nggadahi igo partikel supados dados sarana pejahipun para Pandhawa nanging nyatanipun gagar wigar tenantuk karya mila kula nuwun sewu dinten sak mangke kula mboten saged munjuk atur nanging ewa semanten sampun ngantos adamel cuwa penggalih paduka wonten mriki wini sepuh ingkang saestu lair batos jumurung dhateng kersa paduka kula kinten kula nuwun sewu namung kalih inggih menika kula lan Kakang Prembandurna mbok menawi kula mboten saged atur pamrayogi bab Karti Sampeka Kakang Prembandurna sak mangke sampun gadah Karti Sampeka bab pejahipun para Pandhawa Bawaduna wonten dawuh kados pundi gumerti kelempun Bapak Durna supados para Pandhawa saged wejah sampun ngantos pinarbrawa kamulyanipun. Nuwun sewu, Nger. Menawi mejahi para Pandhawa menika janjanipun gampil. Iki. Bebasan angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Menika tumrap kula mayan. Aja gegampangke lho Kakang Durna, bebasan aja ngempukke watu ngatoske banyu. Pandhawa nyatane bola-bali tak krenapatine ora kelakon nuwun sewu terus nek miturut Kakang Prembandurna patine Pandhawa kuwi carane piye lho Pandhawa ki timbali wae ana negara Ngastina timbali ana negara Ngastina kanthi pawadan Pandhawa bakal nampa negara Ngastina mbuh separo mbuh wutuh mengko sawise tekan negara Ngastina Pandhawa dijak ropian-ropian dahareca ngunjuk seger ning aja lali jroning dahar lan munjuk mau dedarane kudu wis dicampuri wisa racun ingkang neniwasi wedang ya diweni racun ingkang neniwasi tumuli padha ropian-ropian seneng-seneng Pandhawa mesti ora bakal ngerti yen to daharan sing wis diaturake marang para Pandhawa kuwi wis diwenehi wisa racun kanthi mengkono Pandhawa mangan dedaran sing wis diaturake nang negara Ngastina Pandhawa mati sirna margalayu Hose sampeyan kelingan mboten bab napa nalika kula ngracun Bratasena kula racun mawi dedaharan Bratasena ora ngerti nek panganan iku pun kula borahi wisa racun wekasan dheweke plak kapidara ngantos kula taleni sak awak sak ujur kula banduli watu kula cemplungke wonten ing sumur upas nek etungane nalar Bratasena mati mesti mati ning nyatane mboten Bratasena ora mati malah entuk tirta rasa kundha kanugrahaning saka Sang Hyang Ananta Boga sapa sing ngunjuk entek sak kendi kekuatane wuwuh 100 gajah mongko Werkudara nalika semanten iso ngombe entek 8 kendi 8 genteng napa 8 kendi 8 kendi mula Werkudara niku kekuatane wuwuh 800 gajah nek ngamuk dadi nek miturut kula igo partikel sampeyan niku mbebayani ya nek Pandhawa ora ngerti nek ngerti terus ngamuk teng Ngastina sinten sing kapitunan menawi ngaten sampun ngantos sedaya Pandhawa lajeng Baka siji Puntadewa dhisik diaturi teng negara Ngastina Puntadewa diaturi teng negara Ngastina tumuli diracun tekaning pati Werkudara tekan negara Ngastina diracun tekaning pati Baka siji urute Janaka bar Janaka niku Lasdewa diracuni Baka siji mesti tekaning pati nuwun sewu nek Puntadewa mati sadurunge Werkudara didhawuhi sowan teng negara Ngastina wis krungu Kakang Sirna Werkudara ngamuk pengamuk ing Werkudara sapa sing iso nambaki niku ya iku partikel sing ora ketemu ngakal ora klebu nalar lho nuwun sewu Pandhawa dinampake mangke riyen niki ya angel padake mikir kaya ngaten iki Pandhawa diobong teng negara Ngamarta nuwun sewu lho sampeyan iku nek diwigo kok kayane gampang banget ana tetembungan wit gedang awa pakel teng pundi niku lho mboten teng pundi niku utawa basa sing ngandhake wit gedang awa pakel omong gampang ning nglakoni angel mbah inggih sampun sembrono to Kakang. Oh, jatosipun ngaten lho cicune. Pripun?
Sejatosipun nuwun sewu kula badhe matur ning kula ajri. Ajripun sebabe menapa? Iya, perkawis ajri mergi menawi atur kula sak mangke badhe anyendu. Tuwin nyenggol dhateng priyagung lenggah wonten negari Ngastina. Nuwun sewu, niki parepatan. Perkara bedaning penemu menika wis lumrah. Tumrap kula jarine wong pinter padha nyebutake jroning pirembugan menika bedaning penemu mujudake satunggaling kaendahan. Mula kula aturi paring dawuh, nek beda penemu ora kena nesu. Nek nesu tegese urung iso dijak pirembugan ingkang apik-apik. Ngaten nggih, Di? Nggih. Nuwun sewu, jane Pandhawa niku gampang dipun pejahi. Pandhawa niku gampang dipateni. Ning gandeng wonten ingkang ngomong, Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Lah menika lho, ingkang ngayomi menika ingkang gadahi kekiyatan tumraping para Pandhawa. Mula Pandhawa menika handayeng bawana. Pandhawa menika teguh timbul lair lan batosipun amargi Pandhawa menika wonten ingkang angampingi, Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Ngaten nggih Kakang. Nggih. Sapa sing ngayomi Pandhawa? Sapa sing ngampingi Pandhawa? Pandhawa iso tekaning pati wonten ingkang ngayomi satu ngampingi Pandhawa menika kedadipun sirnakaken lang rumiyin. Alit dipun sirnakaken ageng dipun musnahaken. Sampun ngantos tiyang ngayomi dhateng para Pandhawa menika gesang tansah cecaketan lan para Pandhawa. Sapa sing ngamping-ngampingi Kakang? Lho, panjenengan wonten ngerti? Pandhawa menika duweni panakawan ingkang ampuhe kegila-gila. Bebasan jimat ingkang bisa ngucap, pusaka ingkang bisa kandha. Mboten sane kejawi namung Semar Badranaya. Semar niku tak derajate kaceplik. Ning nuwun sewu lho, menika pamong agung. Menika pamonging para satriya. Sapa sing cetaketan karo Semar sing lali dadi eling, sing bengkong tumuli dadi jejeg, sing tumindak ala tumuli dadi tumindak apik. Menika daya kekuwataning Semar Badranaya. Mula ora ana Pandhawa menika tansah kinayoman dening Sang Hyang Ismaya. Teguh timbul luputing lara ora kena bilahi menika para Pandhawa. Sampeyan ngerti dhewe to? Jaman bali segala-gala Pandhawa diobong, kudune Pandhawa wis tekaning pati. Ning gandeng caket karo Semar, mula lolos kaya baya geni. Nalika Werkudara piran babat Wanamarta, sampeyan yo prisa. Wanamarta menika wana gawat kliwat ing tempat semet tatu mati jalma mara keprayu. Alon-alon to Kakang. Ora usah kesusu. Wanamarta menika satu mati jalma mara keprayu tumrap kula ngaten. Nggih. Ning nyatane gandeng nuwun sewu Pandhawa menika dicedhaki karo Semar. Pandhawa tansah caket karo Semar. Nyatane Pandhawa ora tekaning pati wonten ing Wanamarta ning malah entuk negara ingkang endahe kaluka kaya Karang Kaendran inggih menika pun Ngendraprasta. Nggih. Niku kabeh dudu kok kanugrahan tumraping Pandhawa. Ning niku merga dayane Semar. Sing pancen iso ndayani sapa ing caketan karo Semar Badranaya. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Lajeng lelampaning kesanesipun marambak makaping-kaping sampun nyariosaken pendak-pendak Kurawa budidaya materi para Pandhawa. Mesti gagar wigar merga Pandhawa tansah sumandhing dhateng Semar. Ning kejawi saking menika ugi wonten Nalendra ingkang tansah caket kaliyan pun para Pandhawa ingkang ugi dados pamomong pujangganing para Pandhawa. Nalendra ingkang tansah caket sampeyan mangandika. Sinten Kakang? Mboten badhe kula aturaken. Awit menika mbebayani menawi ngantos kula aturaken saged ugi wonten ing madaning parapatan agung menika mangke dadi geger. Mergi nuwun sewu Dewate, mergi nggih. Menapa nggih? Anu, menapa? Punta, mboten sah wedi. Sampeyan niku mang paring pangandikan, "Oh, Tuna." Wonten dawuh nggih. Ingkang gadhahi panguwaos wonten negari Ngastina menika kula. Sampeyan kula paringi Purbawasesa mang paring pangandikan sapa sing kudu sirna dhisik sadurunge Pandhawa tekaning pati merga wong-wong niku sing ngayomi marang para Pandhawa. Nuwun sewu Ken. Lah kok samangke kula nuwun sewu radi sami bundel penggalihipun menika ngrembak perkawis menapa? Wong nyatanipun sampun cetha. Pamonging Pandhawa menika kalih setunggal Semar Badranaya. Nuwun sewu angka kalih menika wujud Nalendra. Kula aturi paring dawuh Nalendra sinten? Oh, nggih, panjenengan kok mboten dong-dong. Panjenengan kok mboten jelas-jelas. Sampun kula aturaken bilih Nalendra menika cetha, mboten ate pisah kaliyan para Pandhawa. Mbok paring pangandikan to Kakang Durna ampun diubeng-ubengke.
Gen napa perlune mangendika ratu iki ngoten. Oh, Dek Pati sampean kok kan mangan brutu. Bundel pikiran sampean. Sapa ya? Sapa to mang pikir to? Narendra ireng cemani. Nuwun sewu. Sampeyan paham mboten? Narendra ireng cemani ya menika sapa? Ah, penyari kowe ngendikake Prabu Kresna iku angele Raja Majama. Basane Bathara wayak bro jagat Pathik Indra Jala Dewaku. Ngandel ora. Wis Pathik to. Ah, Dek Pathik iki senengane mancing. Bareng ana kanan kaya ngene iki terus piye? Kanan kaya ngene iki piye iki? Badurna. Bapak Durna. Kula wonten dawuh nggih. Radi Majeng. Nggih. Ngestaken dawuh. Sampun mriki kemawon. Nuwun sewu kula tak nyuwun prisa. Mang cethake ampun mang tutup-tutupi. Nggih, nggih. Sampeyan mau maring dawuh yen to iki dadi pangayomaning para Pandhawa ingkang bakal iso ngayomi marang para Pandhawa niku wujuding Nalendra karo Semar. Nalendra wau sinten? Kula tak takon karo sampeyan mang cethake. Lek kula midhangetaken sampeyan Wirabadara kala wau dereng patiya cetha, dereng patiya gamblang. Mula mang cethake Ratu Ireng Cemani wau sinten? Panjenengan nika ya aneh-aneh kok dadak takon barang menika menapa lha nuwun sewu ingkang dados Nalendra pengayomanipun para Pandhawa menika ora kadang panjenengan piyambak to lho kadang kula sinten kula dereng ngertos napa ngapusi kula dereng ngerti ingkang rayi Nata Ndarawati inggih menika Prabu Bathara Kresna menika dados pengayomanipun para Pandhawa inggih krana Prabu Kresna lan Semar menika Pandhawa mboten saged dipun pejahi, Pandhawa mboten saged dipun damel sakit, Pandhawa mboten saged dipun damel lara utawi pecah krana wontenipun Sinuhun Ndarawati lan Semar Badranaya. Ateges panjenenganipun Bapak Durna menika lerekipun Pandhawa iso mati nek ratu karo pamonge mau disingkirke. Ngaten. Nun. Ateges panjenengan gadahi pemanggih Pandhawa iso tekaning mati nek Ratu Ireng Cemani karo Semar disingkirke. Ya ngoten lho, mboten? Nggih. Lah pripun ta? Kula salah. Lho nek tak takon. Kresna menika sinten? Kresna menika Ratu Ndarawati. Saliyane Ratu Ndarawati, Kresna menika kadangipun Setyaki. Sanesipun Setyaki, Kresna menika sesembanipun Patih Udawa. Pripun das pundi? Aja guyon lho Kang, wis iki didukani kok malah sembrono. Sing dikersake anak Prabu Ngastina menika sampeyan mang wangsulan sing apik. Sing kula takoke mboten niku, ning Kresna menika sambung rapete apa karo Baladewa? Ah, menika rayi panjenengan. Saniki kula takon karo sampeyan. Nek sampeyan duwe adi, monggo adine bakal dikrenah patine. Adine bakal diancam patine. Oh, mesti mawon kula mboten trima. Wong sing arep ngancam patine adi kula menika, wah, upama manungsa, pun kula jotosi, kula jejeki nganti ora iso apa-apa. Menika tumrap kula. Lah gene iso omong. Lah nggih. Lah gene sampeyan iso omong. Lho lah nggih iso omong kecilik iso omong lho. Lah kersane pripun to? Samana aja gawe gempung atine Baladewa. Samana aja gawe gempung atine Baladewa. Nek teng niku wis kebacut nesu, kula ora itung-itung teng niki papan pasewakan teng kula ora itung teng niki pengundi. Nek sampeyan gawe muridnya Baladewa ana pendeta gelandang nenggala. Apa ora? Pun kek wangsulan. Sinten sing gelandangan niku, Pak? Nuwun sewu lho, gelandang nenggala. Oh, kula kinten nek ragune Roma Irama. Gelandang jangan gelandang. Begadang. Pendeta kok kupinge jampeng. Mangendika. Kira-kira sapa sing arep mateni Yai Prabu Kresna? Kira-kira sapa sing arep gawe patine Yai Prabu Kresna? Piyai sepuh sing padha lengkenten iki mang wangsulan. Apa Bathara dhewe? Apa paman Haryasenguni? Menapa Yai Prabu Duryudana nek pancen iso gawe cilik loro gedhe tekaning pati Yai Prabu Kresna, tak kilani dadane.
Prabu wonten dawuh. Mriki menika wonten negari Ngastina, sanes wonten negari Mandura. Panjenengan nuwun sewu ngumbar dhateng dedukan wonten ing dadi negari Ngastina. Bawaduna wantun matur menika krana kula ingkang paring dawuh. Mila menawi paduka mboten trimah bab aturipun Bawa Prambaduna. Sampun ngantos mboten trimah kaliyan Bawaduna ning kula aturi mboten trimah kaliyan pun Duryudana. Yayi kula mboten wantun. Rai mboten wantun sampun ngantos ngumbar pangandikan ing kados mekaten. Menawa kintenipun Bawa Prabu menika kula nuwun sewu gadhahi panguwaos tunggal wonten negari Ngastina. Nanging kula mboten mathuk, kula mboten condhong. Lan kula mboten sarujuk menawi Prabu tansah ngrembak dhateng pejahipun para Pandhawa. Nek ora mathuk, ora sarujuk, kenging menapa sampeyan lenggan enak-enak wonten negari Ngastina. Sila tumpang kendhangan dengkul. Nek ora cocok, ora mathuk, ora rujuk. Tumrap kula nggo ngapa ngrungokke guneman sing ora mathuk. Oh nggih, nyuwun pamit kula wangsul dhateng Kalingan. Ngastina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dhari ning sun Werkudara alona ngandika dhari ning sun Werkudara Baduna wonten dawuh sampun ajrih panjenengan menika wonten ing panguwaosipun Duryudana mila wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe damel sakit kaliyan panjenengan kula ingkang tanggal jawab inggih namung radi kratapan batos kula mriki suwantenipun anak Prabu Mandura menika pancen sura sanget ngantos ngumandhang wonten dhateng negari Ngastina nggih Pamanarya wonten dawuh salajengipun kados pundi kula namung kantun nderek dhateng pun Kakang Prambaduna ingkang kula kinten pangendikanipun menika mangke badhe manggihaken srana pejahipun para Pandhawa nggih anak Prabu Ngastina ing terikat lampahing rata tanpantara prapteng sukune ngarga iram kang tumingal katrenjo sawaning Panakawan kula Petruk semawur kula Bagong dumrajak tan kula harapan Bye.
iya wonten dawuh nggih menika kadidene sowanipun Ponokawan Petruk ingkang sowan wonten negari Ngastina lha iki kok malah ngane-anehi Kakang Durna pripun Dewate Petruk kalian Bagong sowan wonten negari Ngastina oh dasare wong ora duwe dasare wong sekeng wong mlarat saura-urane nuwun sewu nggih Petruk sowan menika mboten badhe gesek tertentu namung nyuwun paring-paring lajeng kaparingana Petruk kowe butuh apa mangke menawi Petruk lajeng matur tumriki kaparingana dana Prabaya butuhmu pira yen kowe butuh sumbangan sumbanganmu kowe njaluk apa terus diwenehi terus kon lunga mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her papanipun para luhur papanipun para winulya kok ming dienggo drajikan kere-kere kados ngaten menika piye Gong santai rasa kesusu apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho ketoke wangun dengkulmu ya ora ha iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono Durna iki suarane atos terus rasa tok gagas wis santai wae wis gek matur apa perlune Petruk wonten dawuh sinuwun Padarareja sak praptamu tan sampi nanging kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun ndak tampa pangestu tampanana kula pun dinggo jiman paripin dayana ning kasantosan Petruk padha slamet sak praptamu Rekana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk iya Petruk tak tampa pangestu tampanana Ponokawan Bagong Padarareja sak praptamu berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong tak tampa pangestu tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan Bagong padha slamet sak praptamu pangestunipun Rekyana Patih Senggone wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih iya Bagong tak tampa pangestu tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan oh Petruk kantong bolong padha slamet sak praptamu slamet ora peduli apa kowe lho kawan sulamu kaya ngono apa kowe ora nyawang to Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra aku ki piyayi kowe dibagekke kok ucapmu sak penake dhewe napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok minganane ming ngemis kula tak takon karo sampeyan apa Petruk iku ndang nanggere sowan piyayi luhur apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep jejaluk apa kondange kaya ngono mestine kaya ngono kuwi wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk ning Petruk ora kaya ngono kuwi alah ora usah dadak silak karo atimu nek pancen arep jaluk-jaluk kok nuwun sewu Mbah sampeyan niku senengane ngendak karo gunaning jalma senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi mula nek sampeyan mbageke kula nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuarani elek dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan lho nek mangkel arep apa kowe kok nek mangkel arep apa ngono pendhita plotroke kathoke tenan lho Truk sing sabar aku ora ngomong to biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar oh kok iso sabar mangan ayam goreng oh ayo aku saiki wis iso sabar ditampa pangestunipun Pandurna wilujeng bekti kula kunjuk tak napa pangestu tampanana nggih rada mangkel sajake Bagong Padarareja pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk penemban oh iya tak tampa pangestu tampanana lah kaya ngene iki lho wong ora tau segetan aten ora tau neson selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu Bagong iki malah saiki sabar Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik Truk ora nesu ora wis tak sabarke kok Gong pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban ah iya tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong nggih mergi nek nganti kula wani karo sampeyan niku arep pendhita balane kewan-kewan hus kok balane kewan-kewan nyatane sampeyan ngepek kewan ora ngepek menungso lho iki ketoke alus ning saya atos iki oh ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak
Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Ponokan Petro, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata. Nggih. Ana wigati apa? Mula kaki matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Ponokan Petro. Mugi dadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang lengganing dinten sak mangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabtawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok magragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petra wis sowan ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe ning ngendi. Nek panrisa nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Petruk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu, kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas. Lawange gembokan tumunten wonten santrik sing matur kalih kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina wis kula jujuk sowan mriki. Nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sin Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sak mangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor pendhita kalugengrat wasis wasiteng ngesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon matur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten 1000 lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken, kula caosipun Bawasesa. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep. Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya aku tak maju. Nuwun sewu kemaringaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bapak Durna. Durna ina panalingane rala majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng merang Bratayuda ing Petruk pripun Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacariyos Pandhawa menika sampun 3 candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi Penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan nerta sadurunging winarah, kula ajeng dhuwur mriksa. Pandhawa menika lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten? Bapa Penemban Durna utawa Yang Penemban Durna kula aturi paring dawuh. Simbah Pendhita kula aturi paring dawuh. Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Ah, gandhak plekundung swalu gembol sumarante hawala.
Petro, pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe tekono ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katujuh ing nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahene ndi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gajah kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora sampe melu pacule sirahe kok. Kondur tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Aulung modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku nggawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Teng pundi? Petro. Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki meng gedibal. Kowe iki meng ponokawan kok ngelungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mengkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah entuk. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lha wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora usah gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong boto, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumraping negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Dan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya. Nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikolehake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmeniki manungsa niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah, ngumrembihake tangan, jangkake suku, pikire gelem diolah. Niku napa-napa bakal kelakon. Mung kari gelem apa ora, tembunge keset apa ora. Nek keset ya dadi wong rekoso, nek ora mesti entuk dalan rejeki. Niku tumrap kula ngoten. Diare Petro isa dadi moden ya, Tru. Nek mejang gleling ya Petro ki. Tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndara-ndara kula Pandhawa, wo tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernae. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa, kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ta negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho
apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro. Nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa endi. Lah kok wae muni ngerti, aku mau kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwe becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula paksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe ngejak sulaya karo Begawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora diwaten kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan ngejak sulaya karo Petruk, sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ndikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi pampane wong netrek Katidayan? Lho. Paningan nang karo Begawan Durna sing kula wedeni apamu metu jaba, Petruk, kowe metu njaba dhisik sampurna ning pasewakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng kane. Sahabat kula sempat kriwikan dadi kerojokan keguyon dadi tangisan. Upami mekaten malam menika tumrap kula Kamasang Yogya katuju ing nginu. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, Petra kaliyan Bagong menika awon tanpa warni menika kegiatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyai kalih nggih menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Monggo Semar menika kagungan putra 3, Gareng, Petruk, Bagong. Nger menawi badhe nyerahken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus jaranipun anake dipateni sik mengkene anake dipateni Semar nelongso menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit kembange wong sakit menika pecah Semar pecah kantun mejahi Natandrawati Natandra mati kantun mejahi para Pandhawa lho menapa mboten jenius sampeyan ngomonge kok kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? Nggih, Pamanarya. Wonten dawuh ketapne para Sata Kurawa. Petruk dibondo tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek negara Ngastina. Lah rak malah goleke gaweyan to Kakang Dena. Sago napa mboten? Sago. Nek sago diketapke. Oh inggih ngestaken dawuh. Dinten semenika pasewakan kula bibaraken Surtayu wonten timbalan ing dawuh sinuwun budal kang padha sibungsun kundur kedaton kula nun paramadara pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Surtayu
kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanadya Kuntul Daton jelok saking dampar kuwi sampeyan gambaran gading kadhiraken sanggihaning Promban Cedi. Manggung ketanggung Jama Paloro ing sami ngambil upacara ning Kemrabun. Gawe setengah saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.